Para bapak ibu saha budidaya ulam nila asilipun langkung mikolei kepanengan kalian kangge nanem pantun ing wiaran lahan ingkang sami. Panyuunan ulam nila ing enggala-lalah tendihi. Kiler kumantaseng wektal saya inggil, laras kalian kata ing wanti menapa teni restoran ingkang badhahaken. Nguningani kawontenan ingkang katan menika usaha budidaya nila. Saya menika ndamel winih menapa teni ngagengaken ulam nila siap konsumsi, temtunipun badhe mikolei. Sawetara warga ingkang sampun nindakaken usaha budidaya nila inggih menika Sukijo saking Padusanan Dengok, Tanjung Harjo Kulon Progo. Ing wekdal sakmenika piambakipun gadah kalih blumbang kanthi ukuran setunggal meter kaping gangsal 1 meter. Kapilehipun usaha ndamel winih ulam nilam menika jalaran aslinipun langkung mikolei. Awit pakanipun dereng betaken kathah, namung ginakaken pakan alami arupa uget-uget lemut menapa dene kutu air ingkang dipun budidayaken piambak. Kajawi menika budidaya nilam menika langkung gampil boten betaken pangrimatan ingkang selimet kados dene budidaya ulam sanesipun. Indukan cekap dipun lebetaken ing blumbang kemawon sampun purun nigan. setunggal pasang indukan sakit ngedalaken tigang kawan atus enggo kalih éwonan iji. Sasamponipun netes, buyaan utawi anaakan nila wau dipun pindah ing blumbang sanes. Kajawi dipun sate arupi buyaan usaha budidaya ulam nila menika ugi sakittipun sade lumantar coro sistem segmentmentasi, umpaminipun saking ukuran buyaan, glondong, nyari lansak piturutipun. Lumantar cara menika kanyota ubenging ekonomi ing masyarakat langkung cepet. Mekaten Witian Tolan Naviewuda Asung Palapuran.